Halo guys, sore ini aku lagi neng warung Salman. Iki panggonane Prapatan Tirta kulone IAIN kuwi ngalor, terus enek warung kopi pule mlebu ngulon, dan neng kono ana warung jenenge warung Salman. Nah menune neng kene apa jenenge bakso tapi prasmanan juga dhewe guys. Regane variatif. Selain ono menu bakso, neng kene juga ono menu liane koyo apa mau lodo ya? Ada lodo, sunduan, terus panggonane keren. Panggonane modern tapi sederhana dan luas banget. Oke, awakmu sing seneng bakso, iki perlu dicoba. Rasane juga awakmu iso nyoba dhewe. Oke.